ngomongno wong ngombe nek kok kadal ndasmu ya. Ya belet-belet kok. Wong dalange dina dajare dina kadal. Sapa yen to adem nemulira Sate dite kuwe cilik wae Mati waka ungaran ngalor barate Licin wae sate gender kawat saron gedhe kok mung ijen bojomu ora ngaterake Sate gula sing godhong-godhonge licin wae aku bakal suwe banjur sapa sing nyukupi saben dina banjur sapa yen to adem nemulira apa sing nyukupi mandeg sik ya nak ya ngaturake apa wigatine dene awake dhewe sowan ana ing kompleks kantor gubernur daerah istimewa Yogyakarta ana ing Kepatihan ya mapane ana ing Ngiring Kidul ana ing pendopo iki pendopo enggal ya acarane apa mak iki sing anake ya kuwi forum lintas komunitas Malioboro oh iya acarane Merti Malioboro Merti Malioboro lah iya iki dienggo contoh bakul-bakul we do kelingan karo Merti Malioboro kok sing duwe desa duwe dusun do lali iya ngono ya mak padha nganakake tasakuran ya Merti Malioboro Forum Lintas Komunitas Malioboro utawa FLKM sing terdiri dari beberapa paguyuban yo ning pira eneng songo Tridharma Pemalni PPLM PPMS Handayani Padma yo Pasar Sore unit 37 Pasar Sentir lan komunitas Andong oh iya oke saka sing mlebu ning paguyuban FLKM Forum Lintas Komunitas Malioboro nganake wayangan kejaba memetri Malioboro utawa Merti Malioboro wayangan bengi iki uga sosialisasi pemilu damai bangsane awake dhewe bakal ngadepi marang demokrasi sing luar biasa gede ya nak ya sesuk bulan April lah iki para bapak-bapak saka Forum Lintas Komunitas Malioboro kuwi menghimbau utawa bebarengan ayo awak dhewe minangka dadi warga Jogja utamane warga Indonesia padha ngadani pemilu iki kanthi damai kanthi kondusif ora ana apa-apa ya sing dijaluk ya kaya ngono uga disuwun aja nganti golput tegese ora nyoblos marang calone nek ora nyoblos marang calone tegese panjenengan kuwi ora peduli karo kemajuaning bangsa ora tresna karo bangsa iki ya pancen ya ngono kudu ora kena golput ya lan digawe sak tentrem-tentreme ya nak ya ngenggoni le minangka dadi piyai Jogja Yoja sing sareh semeleh andhap asor sing tansah ngegungake marang sabar lan sak piturute ya ora usah dadak gontok-gontokan ora usah dadak padha plirik-plirikan ora usah dadak padha sikut-sikutan sing penting saiki pancen ya kudu duwe calon ning nek wis duwe calon wis nyoblos wis ora usah dadak werna-werna ya dasare nek rusuh ya sing rekoso ya awake dhewe sing kapitunan ya awake dhewe ngono ya mak iya mula digawe sing kepenak ya beda kaos beda apa wae ora perlu digawe ribut sing tetep manunggal tetunggalan
ana ing negara kesatuan Republik Indonesia. Ngayu Jakarta digawe bebarengan para masyarakat kabeh tentrem ayem ora ana apa-apa jroning anak ngadani pesta demokrasi sesuk kuwi. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Tak suwun kanthi banget kaya mengkono kuwi. Ya ora mung aku ning iki aku dadi lantaran pengendikaning para bapak-bapak saka FLKM sing berharap dengan sangat pesta demokrasi esuk ora ana apa-apa lan kabeh berjalan ayem tentrem. Sing menang aja sombong, sing ngalah ya wis legowo, sing wajibe kaya ngono kuwi. Ya ngono ya Mak. Iya. Tuwasna digawe geger awak dhewe nganti mencak-mencak mlayu rono mlayu rene. Kowe kuwi ya bakal mung dadi pemilih, ora entuk apa-apa. Iya. Masih kendelan ki eneng nggone dhewe kaya to ring tinju, ring gulat bebas kae kendel tenan, antem-anteman tenan. Iya. Ngono ya Mak iya. Ah saiki kendel anggere akeh ya yo anggere ijen delik. Ayo wis cilaka to. Iya, ngono ya Mak. Aja wis rasah. Saiki digawe kabeh sedulur, kabeh kanca, kabeh ruang. Tunggal sak sing ora ana apa-apa. Ngono ya Mak. Iya, aku percaya kok no. Kabeh masyarakat Jakarta wis padha cerdas-cerdas, wis padha pinter-pinter dadi wis ora gampang kobong marang apa wae. Padha semeleh atine. Ya pancen ngono. Kok swara seru kuwi iso nggugah marang rasa sing ora prayoga. Ya pancen bener ngono. Ayo saiki acara merti Malioboro saka Forum Lintas Komunitas Malioboro disengkuyung no. Ya. Kowe karo aku ditimbali supaya minangka dadi media penerangan kalawan kabeh para ingkang padha lenggah ya diaturake tur dasare kowe karo aku ya cocok yen to kabeh pemilu kuwi lancar lan damai. Ya pancen ya ngono. Lan tak pujekke para-para bapak sing padha lenggah ning FLKM sing terdiri dari beberapa paguyuban gone wis rampung merti Malioboro iki tansah pinayungan kayuwanan ya Raharjo niring Sambikala sing padha dodolan ning Malioboro ya pinaringana lancar ya nek kondusif ya bakale sing tuku ya akeh nek damai ya bakale kabeh entuk rejeki ya komunitas andong sopir-sopir andong ya kudu mula tak barsi ke selatan minggu ngetan terus mangke mriku niku. Iya. Ke selatan. Ayo. Iki dalane ya enggal kaya Mak. Iya, pancen ya anyar pendopone ya lagi wae di urung suwe iki. Iya. Iya, kuwi wong lanang kok suarane kaya ngono iki piye? Iya. Nek ora stiti rak ya iso salah jalan to. Ah iya. Niki ngangge trik kersane swantene medhit niku wonten resepe. Napa? Ngempit. Oh, alah. Kuwi ngapa? Aku kok ana sing ewu-ewu ya, bri nek ngempit ya. Kuwi iki nek ra kulino aja. Ora nek ngono tak kulinan ya. Ndak bledos. Membuka aib teman itu nggak boleh. Lah piye to? Walau dene kowe iki mangan daging mentah. Sumbe ning kono kowe ning akhirat manganmu nanah wuk. Nanah wuk ya apa to? Lah kulino membuka aib kanca. Kok aku ki ewone satu kewan kok jenenge mong le dandane ngentok-entok kaya ngene kok ya. Kula terus ora nganggo kaya wong penyanyi-penyanyi pesinden liyane ngene kok. Nganggo apa? Nek suruh dadak krim malam, krim pagi, sing modelke diselepke suntik nganggo idep pasangan apa aku ora kok. Lah apa? Ki nganggo apa? Lah aku ditemplek apa ya ora masuk, ya ora ngopo-ngopo wae. Saking tuweke wis. Iya. Ampun tuwek, mboten asal tuwek. Napa? Senior. Gagrak lawas. Oh. Ra iku wis kena diwiru kok, Pri. Bendera tres kayungyan selendang kuning Kang Sangke kang saking halo Lek Sukimen. Halo Mas Panut. Piye laris ra lemu ider? Kok
Lah apa lah bahasane? Ya anu COD lah, COD lah. Bahasane keren kan COD. Kowe iki mbok ya Zaman dhisik ya ider. trep karo busanamu ngono lho. Wong nganggo kebaya kok suarane kok Werkudara kira ya. Maksudnya ki sekarang kan pemilu ki aja ngantek berita hoak. Berita hoak ki berita bohong dibuat seolah-olah nyata benar. Ada yang menyampaikan senajan to saka kadang nek diki meraati ning kita harus menyampaikan bahwa kita itu adalah laki-laki. Mula suaranya kudu ditampilkan suara kaku. Dadi hoak ki ora mung kabar berita. Ora mung kabar berita. Wong ya nek wong hoak wong hoak ki ono saiki. Iki ya hoak. Kepiye lho kowe kok? Oles kok ngono kok dituthuk matok. Ana lali ranggo subal neng dalan tuku onde-onde nggo ganjel. Mula kok gatel dianu sebut geni tok. Jadi darurat tok. Lho kok aku kok bintul kabeh. Rumangsaku ki ra ono sing ngenyangi kok bintul kabeh. Maksudnya sampean ajeng pentas niku lali ranggo. Lali mboten beto subal. Wah iki darurat tak dhewe iki wong jenenge wong adi iki inovasine ana piye carane ora kamu wis mandeg kon hek langsung tuku onde-ondean tak ganjel ngene. Mulai kok sik-sik ana. Jan mbok yo nek akal liyane piye ngono onde lho kowe iki. Ayo ndak. Suara kurang pramono ning wasesa ngungro Sesuk meneh nek dandan ya nduk. Piye? Ada yang perlu saya kritisi. Pakaiane wis bener sanggule sampe. Iya. Lipenmu kabangen ya nduk kaya bar mamak dong jati tenan lho lah kowe. Dadi ngene iki. Coba mengo dene, Mbak. Ndak Oh, cantik ngono. Cantik. Nek kula lambene gula satemlik. Delok sik. Nggih. Wah, Nganti cek do model nganggo handrok ra to. Wis ora to, Mbak. wah, sian. Ngono kuwi mengundang penjahat. Penjahat. Kowe nganggo gelang gede banget ngono kuwi iki, nganggo anu kalau gede banget kuwi nek misale lunga dhewe, numpak motor dikintil wong sing ngeras saut kalunge. Nah, kon iki meh gembreng. Gembreng niku. Gembreng imitasi. Oh, alah. Oh, aku iku nek sesuk-esuk wis biru. Yo, Digorong sampe gatel ra. Ayo Nini. ngungro marang bendara Dia. Yo suara lanang. nah coba. Ah, suara lanang Mbak Apri. Cek. Malah ancang-ancang nek lanang. Nek wedok malah wis kulino. Dia Sulistyo. Nih, aku kok kurang kaya kowe to Mbak Mimin? Oh, Mbak. Saiki sing kae sing wedok, suara wedok. pijar hapijar ngincangake hale Kok dadak muluk-muluk 10 yuta mbok ngelingi jaman yang BI ya Kuwi kentekan bensin neng Malioboro. heeh. Delalah duit arep mulih ning Klatene ra duwe. Bensin wis entek, motor rusak, tak titipke cerak PKU kae to. Delalah aku di sedulur, Masku nyun sewu dadi tukang becak ning daerah BI. Terus Mas aku nyundit 10.000. Tapi apa yang dilakukan? Apa karya yang sudah dibuat? Giri Lusi kok, Mbak. Giri Lusi jan motan kena king. Kulo ya wis tau nglakoni, kabeh seniman wis tau nglakoni. Nggih. Ngono ya. Aku dirawuhi piyai sepuh nganggo caping, Nggih. nuntun pijawa. Nggih. Niku kula niku pengen wayangan, Pak. Oh nggih. Anu pinten nggih nek komplit sak panggunge sisan, tak obo. Semanten, Pak. Nggih. Tas kresek dibuka isine duit tanpa ngenyang. lho. Oh ning nek sing mobil Fortuner tak obo semanten bisa dipres lagi enggak itu? Sudah net itu. Itu udah net, udah Tadi net. Lho lah ya lho tadi malah ora kena di Iya. akhiri ro. Ayo budget ke dini.
terus tresno sesi kemah luwe becik patenono wis ben sing suarane wedok wae kok rasa Masa kok terus nyambung iki lho. kaya ora nikmat wong bawane wis suarane melengking-lengking kok bareng bawa luwe becik patenono arene ndene gecek modar Ya apa? dedek terluka hati Body shaming. ayo kowe nduk wis ora apa-apa lungane kowe sing nggo ayu-ayu Ya. luwih becik patenono timbang mepisahkan Izin sih. kula tok nyuara ora nduk ning suara wedok aku mau nek suara Lah nyapa kok nek suara wedok kok gedruk-gedruk iki. kowe nek ngono agene ya ora iso mbok kaya Mbak Fipri lho suarane awake ya Nah, cilik suarane ya iso cilik Lah, sampeyan kula karo kodhok wong bangkong kae kodhoke cilik suarane sombong kula ora adol swara kok kula adol rupa Allah kok le wong ra iso nyuara wedoke kok gelungan tuman. nek nembung utang we daki-daki bareng ditagih sahur padu tuman wong kok ngono kok dadekke ngetren lho ame tembung tuman iya ya liwat kincanging alesu kuasa pangganda Sekaki ndak gelo. Ya ora ya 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 tak lilani Mbak Oh. Mimin alah ora tulus menggo ulas-ulas Piye piye ayo to Monggo ulas-ulas. Jeng Mimin Oh, wis kaya sayangku jeng cintaku wong wedok iki nek badut lara ati mbok diparibasa duwa bondo donya ngono kuwi ora bakal kenggo kejaba nek diambung lah kuwi lah Oh, rek kuwi. nggih napa pripun wegah aku nek kuwi wegah Lha apa lho, Pak? gang nggih nek jenengan pasif kula sing aktif mah
Lho berarti Pak Seno ki ra mudeng hukum agama. Lah piye to? Lah aku nek maca nek ngendikane Pak Ustad kae wong wedok ki nek iso tawa karo pasangane sik. Disunahkan tawa. Sok sapa sing wedok gelem tawa sik ganjarane swarga. Ora kudu wong lanang sing mesti njaluk, wong wedok njaluk sik ya ora apa-apa. Lah Pak Seno ki sinten lho? Men rumah kejaba jero ngono ora apa-apa to Pak, mung kulit karo kulit e. Pokoknya ngono ya kulit ro kulit sing ya piye kaya ngonoan kok Bu. Sama engko nek aku ngambung kowe aku kebacut seneng aku kewan lek goleki. Semengi gobios golek dalan. Iki ngendi to iki? Mboten mung men rumah kerja seduluran ngoten lho. Pak Seno ki wong piyai ra kengguan. Ora iso. Yo nek niat Pak Seno kengguan lho sidane cantik-cantik kok ngene ra ono sing ngenyutke Pak Seno. Mergo imane wis kuat wis bakoh. Oh, lah kok ngono golek aman wong tuku kok. Wanen kowe. Pak Seno kok tuku dadi iki ra ya kowe iki. Iki lambene do omong apa kuwi? Ya. Ayo suara wedok. Nana Uripana kutha gedhe kowe tak tetake apa sak isine apa bae nadyan sesidah Ayo lanang nek wong wedok ra iso muni wae ora bakal iso. Tur nek piyai putri nek goyang ya ora etuk berlebihan, apapun enggak boleh berlebihan, enggak mengundang syahwat, mengundang naluri sing ora apik. Mergo dhewe kakung dadi pulahe ngene-ngene ya ora apa-apa, ora ana sing paribasan regon-regoni. Ning berbagi penonton. Lah kok iso? Lah muni otok-otok. Perasaan wae. Lah nek arep angkat ki lagbanen. Wong kersa uci-uci kok. Lu tak uci-uci. Lu uci-uci. Apa? Dele.
Iya. Luwe. Urepan. Apik tenan. Ya iki sing jenenge menghibur ya iki. Ya suarane kecanda, jogetane ya apik. Iya. Paton lim nyawang sing sisih kulon wae lho, Nak. Ya iya. Lek sing sisih wetan lha enten apa lho? Wis ora luwes babar blas wis. Wong donya ki elek apik ya kudu kabeh nek kon apik lak jenenge ya pripun. Lah ya nek kabeh ki ra ono sing apik kan donya lurus-lurus mawon. Wis jaman Nabi Adam ngantos sakniki ala becik kuwi ana wis sandangane. Ana ala ana becik, ana awan ana bengi, ana ireng ana putih pun sandangane. Ana lanang ana wedok ana banci ngono lho. Udah kok loro kok nek telu lho kowe iki. Tambah ekstra kok. Sampeyan niku ya ngregon-ngregon iki kok ya ana lanang ana wedok. Iya. Lanang nek mati ya almarhum, wedok nek mati almarhumah. Nek banci apa? Aluminium ngono. Nggih pun seng borot ngoten mawon. Borot lho. Angel ngarani kok ya. Iya, matur sembah nuwun. Mbak Apri karo Mbak Mimin. Iya. Yo diaturake genti sindene awake dhewe. Ayo Mbak Orisan dhisik. Ya, men jumeneng mengarep ya. Suwe ra krungu suarane Orisa. Ora krungu suarane Orisa. Sik rada sengau. Sengau. Iya iki suarane sengau-sengau. Iya. Tur aku jane panitia iki nek sindene Orisae serasa nggawe snack rasa nggawe wedang-wedang. Lah ngopo? Lah ngerti nggo tandon dhewe sas. Lho, maksudnya lho piye to sangune kok omahe lho. Dene betase kuwi sisine wis wedang dhewe, dadi ora bakal kantu. Kok kowe persepsimu negatif kok. Ya genane ganti apa kowe nggo tanduk dhewe. Kaya aku wis nggo dhewe iki mau. Ora aku sikik janjane sampean ki wedok apa lanang, wedok kok yak-yakan mripate. Wong lanang dandan wedok anggar wae wong wedok kemrungsung tuman. Heeh. Temene yo kaedahan dunia kok yo. Iya. Wis tak takoni jujur wae, Mbak. Mbak Mimin. Nggih. Sampeyan nek karo Piai Putri ngono ki piye? Ana apa Nggih kaya lanange. Nggih, kaya-kaya lek kula tetakno ajeng tak tanjake ngono. Kaya Oh berarti sampean niku janjane isih iso mari lho. lho mari no kula ki lanang kok ora ra ndelok apa-apa kok lanang. Kula ya tetak malah ning Jepara kok. Oh dadak ning Jepara ngopo? Kula ukir. Mbak delok, Mbak. Kadang kan ngene lho. Aku menipu aku ora itu. Delo. Kok malah orisan jak delo ki. Ora itu. Coba nek kowe meksa lah ora piye. Mbak Mimin niku Kok sesuk ae to Mbak aku tutukane. Rung jamu sesuk ae ya. Pegel-pegeli aku. Jenengan nek ngerti Mbak Mimin niku tergantung tutukane. Nek dituki Oriza ngoten niku yo aku lanang tetak. Coba ditepi Papa Heru. Aku wedok, Mas. Sak papa sapa? Papa Heru. Oh, Sing ndang jaipong to. oh alah. Mulane mau statusnya muni COD. COD ro Papa Heru. Iya syukur nek wis ana gantilane ngati. Iya. Mboten monggo penyemangat kemawon, nggo penyemangat. Ngoten niku nggo nyemangati aja ditenani. Nggo mung penyemangat. Iya. Ya wis ora apa-apa dienggo penyemangat. Jadi napa sesuatu yang buruk nek durung dilakukan itu urung dicatat malaikat. Oh. Ning nek sesuatu yang baik lagi niat bismillahirrahmanirrahim aku nonton wayang men atiku seneng ketemu sedulur-sedulur tak niati silaturahmi ya dadine wis dicatet malaikat. Oh, nek elek pokok aku harus selingkuh karo Heru ning urung tumindak, urung kecatet. Kok wis niat kok. Ning urung kecatet mergo nek elek iki urung dicatet. Lho, ki wonten iki malaikat roke aktif Yesus. Lah kuwi ra mudeng kaya aku sok bakal swarga lho. Lah kok iso kowe? Lah swarga ki aku nomor telepone ngerti kok. Nomor telepone piro? Loro, papat, telu, papat. Loro apa wae? Loro, papat, telu, papat. Loro, Subuh, luhur, papat, asar, telu. maghrib, isya. Eh. Tur kuwi ana lagune.
Piye? Dipikir-pikir aja mung dipikir-pikir ditindakake ayo do ditindakake salat 5 waktu kuwi kewajibanmu bukti tandha syukur mring Gustine Terus subuh wayah esuk aja dipikir ngantuk luhur wayah awan senadyan akeh gawean ngasar wayah sore ayo eling Gustine wayah maghrib teko wektune mung sedelo ngisak wayah wengi wiritan aja lali tak omongi kowe wong loro karo sing ngendang kuwi gawe grup wae wis malah jos kuwi jos nggih gawe kaos seragam telu terus neng perapatan kae sing nyanyi Mimin sing ngider tempolong iki aduh iki ya mau ngemutke kok ya kabeh agama becik kabeh agama apik sing elek sing ora gelem nindakke kewajibane ra ngono sampean iso omong kaya ngono kuwi nuwun sewu sampean nek salat terus nganggo apa rukuh ya kula nganggo priyo itu nganggo rukuh kalau wong lanang kok rukuh motif sarung ya sarungan kuwi petisan yo ganteng banget kok ning tenan kok kula tau karo nek Mbak Mimin mangkat genduren barang niku wah jan kaya lanang tenan mau pecis rambutnya panjang di anu brengose tipis kae statusnya ngguyupi tonggo mangkat genduren lah jenengan niku pripun pun dandan ganteng brengos mikir kae ngingu brengos angger dijahili kancane dijiwit bokong au niku ki terus piye to Bu aku nek tahlilan tetep mangkat pri sing wegah ki aku nek rondo lah nyapa lah dadi rombong kanca-kancaku ya ya ora apa-apa jare sedekah ya sedekah nek wong siji nek dirombong ya dedek terluka ayo Orisa nembang apa Mbak Orisa ya sing gayeng iso nglipur penggaling para bapak-bapak sing saka FLKM ya apa manut kowe Gubuk Asmara mawon. Gubuk Asmara pas ugi wau ingkang badhe pisumbang swanten saking PKL Malioboro oh iya kuwi sik wae kuwi monggo Bapak kalau mau ingkang sampun nyerah enggak usah. wis peneng kono wae karo ngancani Mbak Mimin Apri saka FLKM sing kepareng arep nyumbang lagu mau diaturake monggo Bapak srepetipun Jo monggo turuk monggo Pak Nyuwun pamunten sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Pak. Awit wonten mriki ingkang kula anu rumiyin Pak Dalang kula kan teng mriki nderek Pak Dalang. Oh nggih. Kalian kula boten sugeng dalu, Pak. Saestu mangke ingkang kathah kagem Mbak E menika. Nggih matur nuwun. nggih pun trep sepuh nggih tuke sepuh. Nggih, mboten napa-napa. Nek ngendikanipun bakul menika akeh santene malah saya kuat terusane. Wow. Nggih, pengiran bakul-bakul menika wah senajan tuwa kuwi kenthel santene. Ini nek wetan sampean iku mung kari ampas to. Ampas ya fungsi nggo ngep. Tapi nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih, Pak. Sekolah kula teng mriki langsung S2. S2. Nggih, Menapa saestu. menika? Nek rencang-rencang menika sekolah saking sepindah menika TK, SD, SMP, langsung S2. Elok menapa menika? Bibar es dawet menika es cendol. Oh, cendol dawet seger 500-an. Rasipun sami to menika. Nyun pangapunten saestu pun ngersanipun para lenggah miwah Bapak Soibu lan sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati. Nggih.
matur nuwun sanget wontenipun ngersanipun Bapak Dalang sak rombongan sinaosa kula wonten mriki mbok menawi kathah kirang sibosita nyuwun pangapunten saestu kula mboten saged seni mboten saged joget mboten saged nyanyi mboten saged nyekar lajeng nanging wonten mriki kula gadah raos gadah manah ingkang ageng sinaosa kula mboten saged monggo-monggo kanca-kanca paguyuban khususipun saking paguyuban Marlioboro sedayanipun saged manunggaling rasa manunggaling tekad budaya menika dipun tingkataken lan dipun regengaken dipun ajakaken cocok Pak menika jumbo lah sak benjangipun nggih Bapak Dalang sedaya sesepuh bini sepuh sampun boten wonten generasi penerus sinten ingkang badhe ngajengaken budaya nggih ketoke kepenak ning ngarep ning kok suwe-suwe ra penak maksudipun ngaten Bapak Dalang boten teges kula estane seudun Bapak Dalang ngesan sowan dhateng ngarsa dalem boten saestu lajeng kula menika kepingin sanget monggo Bapak Dalang gadah kesagetan kepinteran kasetan menika ampun dipun cepeng piyambak ampun dipun gegeng piyambak ibaratipun menika serakah yen napa-napa dipun bos aku kabeh menika mboten sae monggo dipun luberaken dipun caraken dhateng kawula lare alit sanesipun ingkang kersa gegulanging seni budaya seni sak menika nggih Pak nggih Bapak Soibu ingkang kula hormati matur nuwun sanget selaku panitia kanca-kanca wau wonten bisik-bisik monggo Pak Jio sak saged-saged senajan mboten saged nyekar mangke damel ngregengaken swanasipun Malioboro merti menika kersanipun kanca-kanca sulaturipun nyambung saged manunggaling rasa manunggaling tekad insyaallah mangke sik dagang kajengipun lancar amin kathah sederekipun kathah rezekinipun napa malih Pak Dalang insyaallah mugi-mugi mangke saged nurunaken dalang ingkang ngungkuli Pak Dalang menika amin nggih nggih sinasa kula crita kaya obat bakul jamu nyuwun pangapunten wong Pak Dalang pun seudon kalih kula dikira kula ndongake elek babar pisan boten tujuan kula guru niku ampun dipek dhewe diparingke muridke warga masyarakate kajengipun sae oh ngaten nggih nika wonten sik klentus tunggal menika nyuwun pangapunten Bapak Kapolda nggih sedayanipun kula nyuwun izin wonten ing mriki saestu kula sampun ngajeng matur mbok bilih kula mboten saged nyekar lan nyanyi wong niki namung mantan jatilan mbok menawi mangke kersa dar bakso kula sinten saged pesen dhateng kula oh nggih bakso jenengan Pak bunder-bunder Pak duh boten mawon nggih bunder benjing Pak benjing kalian Mbak Mimin kula monggo kersanipun badhe bawa menapa-menapa nggih Pak kula nyuwun caping gunung dipun jenglengaken sak saged mangke dipun nganu nggih kula men mboten ngertos kan mangke dipun oh nggih mboten napa-napa dalanipun teng pundi kula arek dereng kulino nggih nggih mangke nek mbake sampun kulino kan aduh dalane niki buntet kok kula saged mbikak naming nek dalanipun dereng oh ngertos nggih monggo Pak lho ditinting Pak monggo lenggah mawon apa oh dimen mawon oh nggih sampun mangke kewalat kali tiyang mboten monggo mboten dados jambu mente mboten monggo dan monggo Pak Dinding langsung ngeten Pak Dalang menika sepinten monggo rati serah ngrada blu saben bengi nyawang akon niki telung dina kaya ngeten iki sorontok mboten dodol bakso kula sesuk ngunjuk rumiyin Pak kersane mboten serak Pak alhamdulillah matur nuwun wau sampun kalih panitia diparingi sak ember kula teng mriki oh napa ngunjuk sanesipun lah niki ngunjuk jenengan kula malah ya keten niki seger lah jenengan babak bundas no Pak wong niki ming cor-coran mboten saestu nek jenengan niku nek dalu ngeten niki wajahipun ayu enak disawang enak digawa ning nek siang kok dados sami kula yen monggo Pak yen mamajang amung nganggo karo janur kuning balik iki jan kaya lomba bal-balan pacitan sarewe
Sing iso nyatane jenengan lho Mbak Mimin. Ya ora, Mbak. Ora. Ya seleraku tuane ya ora tuwa banget lah nek tuwa banget. panas udan panas udan aling-aling capek gunung misoang capek gunung ya layo mas Ewer ambiar bubar maut Malioboro ana bakul bakso anyaran edan Mangga. Nadyan wadon sarta lanang minumane banyu bening dados Pak Dalang monggo Pak Yu caping gunung dipun lanjutaken dawaken caping gunung monggo Ayo, caping gunung dipun dadosaken, dawahaken caping gunung. Yo. oke Monggo. nggih Mboten apa-apa. wonten iki sipate gratis belajar kok belajar. lha sapa ngerti sok diundang dalang kon babati alase napa tamane napa ngresiki omahe mboten napa-napa Mboten napa-napa. Kalah bisa karena kalah biasa. Nek pun kulinten mengke dados sae. isin itu kalau kalah judi Nggih. kalau nyolong perempuan tuh isin nah ini enggak nyolong kok sama-sama dua nah ya kan ada satu ada dua ada mantu ada mertua hampir pendek ada sopir juga ada kena kok Pak Dalang ya Cocok monggo Pak. dek zaman biar juang yuk berkelingkan yuk ning saiki ana ngendi jarene bos Katurutan sing suwung niku rak mboten enten to? suwung niku kosong. Berarti sing nyanyi niku suwung mboten. Mboten. Oh, alhamdulillah kula kinten mau suwung niku sing nyanyi mung mboten enten ngomah berarti. Lah kleresan nek mboten enten omah niku sesuk diundang kula malahan
Nggih, Pak. Nggih. Lanjut nggih. Lanjut, Pak. Nggih, Monggo. Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang desa hati aja ini orang Pripun Pak? Pripun? Tasih kiat nggih. Tesih kuat ya, Pak. Ora apa. Lanjut. Lanjut. Syukur bisa Sembah nuwun, Bapak. niki setengah jam rontok kula Mbak. Nggih. Lah digoyang niku digoyang nengen. Nggih. Ngomah niku ngomah nengen rampung niki. Sembah Nyuwun pangapunten para lenggah Bapak Ibu saibu sesepuh bini sepuh. Katur dhateng Pak Dalang sak rombongan kelan Mbak-mbak saya lepat nyuwun pangapunten. Sami-sami. Amal kesan mugi Gusti Allah ingkang bales. Matur nuwun Amin. sadherenge. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Ya. Ya, wah semangatnya luar biasa. Ane yo bareng entek capek gunung terus omongane wis ketok. Matur sembah nuwun. Kersa Pinara. Ah ngendi? Lah iya. Alamate ora ngerti Kersa Pinara. Ya wis ora apa-apa ya. Nggih. Pendopo sepuh niku. Tenaga tuwa. Iya. Nah. Ya, monggo Mbak Orisa mau jane arep kepareng nyekar. Terus ki ora? Yo, coba ayo kowe wis. Ya, engko ndak gelo atine. Wis Mboten, ngadeg Pak. e. Lah iya. Monggo, Nduk, cantik. nggih, Mbak. Gubuk asmara Gubuk mau. asmara. Ya, monggo Makan bawa, Pak. diparingi bawa. Ya. Tingkar ningku Oh, sing ambyar ora ming bapake mau. Lah sinten? Sukimen yo ambyar. Ayo ngadeg kuwi iki Ayo, kok. wis. Takut dehidrasi ya, Mbak. Waduh. Jenenge Apa? Kekurangan cairan enggak bisa. Hidrasi. Kekurangan cairan. Nah, mbok dicairke. Oh, mengke. Bahasane. Oh. Aku pomo wedok ten ra delo-delo meteng ya, Pri. Lah Ati
Ya, matur sembah nuwun Mbak Orisa. Ya. Mbak Orisa. Yo, gek ceket-ceket wektune engko ndak selak ngoyak ya, Nok. Yo. Ayo, Elisa, jumeneng. Yo. Yo. Mbak Elisa. Yo. Ngombe sik. Kok nek Yo, lanjut aja yo. Sor. Ya lanjut nganggo irama. Saya kaya Pak mau Jiaraga mau lho, semangat tenan nek sepuh tapi ra duwe anu carane. Kaya ra ndek kesel. Iya ra duwe kesel baterene bar dicas. kok menungso kok nganggo baterai iki lho iki. Soran duwe kesel. Ya, sekarang ya bocah anu basa Jawa ora petha dadi bengok-bengok sampe Apa petha apa Pak? petha iki ora fasih. Ora sih, ora Ngarepmu iki. niki medi-medi. Medi-medi. Memedi. Pian kowe dadekmu ning kene dadekmu. Tetek, Dadekmu pian ning kene dadekmu. Dadekmu. tetek, Dadekmu. teh. Dadek. Tetek ki mangkal. Oh, Ning nek mangkal. tetek kuwi wis beda. Nganggo hak ngono ya. Dadek. Dadek. Dadi latih dipadalke dhuwur ngono kuwi lho, Gun. Tetek. Dadek. Teh. Dadek. Tetek ki mangkal. Mangkal. Ki mau. Oh, Lah mangkal. cara ngono karo loro karo loro. Mangkal ki aku nesu, ra seneng ro kowe mangkal ngono kuwi, mangkal. Ae mangkel. Anyep. Oh, beda meneh. Ya. Mangkal karo mangkel beda. Oh, beda. Ya mangkal. Ya. Kowe nek jejer mimin kok kaya kembar to, Sa? Aku karo iki masa. Tenane. Kita kembar ya. Coba didelok meneh, masa tenane Pak iki kembar iki. Sampai to, Nduk. Engko gek. Dhuwure sing padha. Hah? Dhuwure padha. Ning raine beda iki raine wis iki lho kaya jarek lingset. Ya. Di acara apa iki? Velekendens apa? Forum lintas komunitas. Forum lintas komunitas forum lintas. Ya pecut dasmu. Das dipecot barang. Das larang iki padake sekolah endase. Ya bahasa niki beda, namanya beda nek sopir andong jenenge kusir, sopir gerobak jenenge ki mau bener. Lah nek sopir Masinis. sopir sepur mini jenenge apa? Apa ya sopir apa? Utuh. Ini apa? Sukimin. Sukimen. Oh tadi jenengmu ki artinya sopir. Kuwi odong-odong sepir mini. Odong-odong dhewe meneh, sopir mini dhewe meneh. Sukimen ki nek ora ndagel, nang omah ngetokke kol kae lho disambung-sambung terus turun desa ae lho tok. Oh ya, aku Terus jenenge sopir odong-odong. Iya, ya patut diapresiasi nggak apa-apa orang-orang kayak gitu kayak di sini tuh bukan pekerjaan yang hina. Bukan ya. Sekarang mereka bisa mempertahankan tuh kayak budaya ya di Jogja itu becak, andong itu masih ada ya gara-gara orang itu. Sekarang padahal banyak ojol ya, ada banyak ojek online, ada banyak yang udah maju-maju tapi masih bertahan. Kenapa Wih, daya istimewa tarik nih. wisata? Bener banget. Aku ya nggo daya tarik aku. Kenapa gue tarik apa tarikmu? Nggo tarik yoga-yoga nek kilap kuwi. Radoyan Mudar. no dapurmu. Ora doyan iki. Pokok dapurmu kok. Liris. Raimu ngono kuwi. Oh, raimu. Pak Suryane Mbak Mimin. Tak mikir-mikir. Kowe kira wis akhir dewasa kira ya wis wayahe nyoblos. Ayo urung ya urung di bojo kok. Pemilu, Pak. Ayo pemilu. Isih jomblo. Ya 17 tahun ke atas sudah boleh nyoblos. Harus Sarjana nyoblos. S2 kok kaya ngene ya ngejakke mumet wong migren wong. Sarjana S2 lho. Ya, Aku apa-apa. seneng lho, Dik. Kenapa kakak? Lho, bungane nang kene oyote ning ndi ya? Coba digoleki. Ya iki nyopon nang kursi gek nembang-nembang apa? Nembang. Sor ngono lho gek. Nembang apa? Metal. Benake sik ngampingi. Oh, iya. Lenang lho, Sa. Kino meneh-meneh. Kuwi lenang lho, Sa. Oh iya lanang ya lali aku. Cari kesempatan iki pada kira oleh, Mbak. Oleh cari kesempatan. Iya. Nembang apa? Kok benake wiron barang ora. Oke. Wong wedok kok nek ketemu wong wedok kok kemerungsung. Gemerungsung. Piye?
Piye nek weruh aku piye Pak Mimin? Yo cantik, kamu cantik. Cantik. Penampilannya menarik, Kowe tertarik elegan. gak karo aku? Yang perlu dirubah adalah attitude-nya harus baik. Oh, harus baik. Nah, harus baik. jadi Contoh cewek. nih, contoh. Contohnya Pak piye? Contohnya piye? Pak piye to kowe? Mbak Oh lali aku. iki lho Pak Kimen tak kira Pak Kimen. Lek nganggo hidupe ket mahrib lho. Dadi kowe ora Iya. perjuanganku lek dadan nganggo hidup barangnya ora Pak. Ya kudune nek lanang 40 piro Pak? Mbak. 40 wis bapak-bapak kayak tadi no Pak Kimen. Piye? Coba nek wedok piye nek wedok kudune? Kakinya harus gini, satu Harus kaki di gini, depan, nggak boleh gini. Nggak boleh tangane Tur degek. Deket. Kalau bicara itu face to face kudu menatap. Menatap. Nek kamu berani menatap berarti kamu sudah paribasane berani berhadapan, ojo mung dungkluk. Oh nggak boleh nunduk gini. Nah, Harus jadi gini. 5 meter dari penjenengan harus sudah disapa attitude-nya. Sugeng siang Bapak, sugeng dalu Bapak, badhe tindak pundi Pakde, badhe tindak pundi Mbak Mimin. Itu 5 meter itu kita harus sudah menyapa, dia sudah menjadi milik kita. Dari dueku. Iya, tapi nek 10 meter senyum saja sudah Senyum mewakili. begini. Oh iya. Suka dalu Bapak. Ngono. yo ora sing alus Intonasine ora kaya sikile ngono. piye sikile Sikile ngene. Wis-wisane ngedi aku ki ngandani ngono kuwi mbok nganti mlethek sirahe. sikile minggu Aja kok kuwi tuh. Jujur, sing penting jujur. Tapi ya gelem gegulanging seni mari gini seni tradisi iki ya perlu diapresiasi Ya dengan baik. betul. Ya di Yogyakarta Ya, nya harus gitu. Bapak. Apa ini? Ayo Mbak, gerajakan ya Mbak Arisa ya. Ye. Langsung mawon napa, Bu? Bawa Oke, Bu. Saiki ya wis entuk undangan saka Hitam Putih. Mbak Elisa Mbak Elisa ini. Sing, Ya. alhamdulillah Ning gawe kok ora mangkat. Ngenteni aku karepe karo aku ning aku. Yo karo paseno wae ben tanggung jawab. Sing marake aku. lah kok tanggung jawab ngapa Ya enggak ngorbit ke aku kan paseno. Lah ya bertanggung jawab. Oh iya, aku mau Kamu Pak? mau. Dan gandeng beliang biangan senyum Senyum. Deket lati, Mesem. mesem. Dikit aja terus dikembalikan. Terus melet sithik. ya ora aku ya ora kanggo boleh kowe iki kowe ya Lho kamu manut ta itu Men. Wah, gre. Gaemu metaku tak ajar kowe. Masuk. Paseno. Eh, Lelele. Lah bener. Ngono, Pak. Maksudnya gini loh, sing geget lati mesem boleh dipakai, Ya. tapi kudu ono filter sing ini tidak boleh. Oh, tidak Jadi boleh. harus ada filterisasi. Oh, jangan kon Ora penyek. kabeh langsung diluk. kowe iki Oh, ngajarine no. bener Gimana? maksudnya Mbak Masuki Men, kowe iki Oh, maksudnya Mbak Sukimen, kowe iki nganu apa jenenge melet iki kena itu untuk memperindah wong. Memperindah. Misale kok wong wedok omong, "Inggih kersanipun dos pundi?" Kula menika aslinipun saking Sulawesi nanging dangu wonten Ngayogja. Bisa, dadi mau ngono. Go manis. Anu kaya kadang ngono lho. Lho, cara mono wong ngombe nek Kaya kok kadang dasmu ya. Ya belet-belet kok. Awong darange dune dajare dune kadang. namanya tuh cuma pemanis. Cara mono wong ngombe nek kokean gula ya ora apik. Dadi mung sedikit aja pemanis. Titik yo. lep Ning geget lati ya sithik wae. Sithik Oh, sithik wae. Kersanipun badhe ngersakaken menapa? Ah, nepop. Ngono kuwi yo. Terus kolong-kolong benake ngene iki sithik wae. Ora, lah, lho, ayo. Aja ngono. kowe iki aja ngajari Elisa sing ekstrim to dipraktekke tenan lho nek ngono kuwi Ya. Ayo nak. Nyeram yai
mesem. Nah, melet. Nah, mbangane ngingu kirek. Ye, Kayak kerek, kayak kadal. ya wis. Siap ya, Lek? Lek men siap. Siap. Dialek min. Lek men. Kayak sing dodol sop yo. Pak Men. Dodol sop Iya, pundi? Pak Min. sop Klaten kuwi lho, lek min. Pak Men. Iklan. Kowe iki lek gathok-gathoke ya iso ngono lho. Sop Pak Men. Lek men. Sop lek men sik arep mangan sapa? Banji kok disop. Ora enak yo, cetha ora enak yo, Pak. Ora enak cetha ora enak. Gue luwung ya nek nggo ngono nek podo krisis-krisis sekali kula gelem. Gue kletik-kletik. Kretik. Mosok sakmene gletik yo kletak. Ya. Tanah India. Saiki wis ora tau ngelokke wong njaluk lagu. Biyen sok ngelokke Elisa. Pripun? Anggono sing nyuwun lagu nganggo keyboard. Banyu langit keyboard cangkemmu ki wong ngono wae. Ora oleh cangkem ora oleh jarene. Ayo mangane wis tak seneni kowe nek. Iya. Ku meliare Taman Sari Nuswan Toro. Mangga, yuk.
Matur simanwon. Iya. Sesuk meneh nek kos goyang-goyang ngono kuwi rasa melu-melu. Nggih, diuber iki Minti iki lho. Sapa? Iki Nggih. kaya Minti. Minti. Anak bebek jenenge anak apa? Minti. Ah. Minti. Mentok anak. Mentok. Anak mentok. Nama bebek iki meri. Aku ki lagi minti. Kuwi kok ora ngajari isu ki men dunake minti. Ayo Min. Min. Minti. Mbokku sik to, Pri, tak ambekan sik. Lah piye lho? Kowe mbok nek kok gawe koreografi sing kira-kira wong ya iso mengikuti ngono lho. Nek kowe joget dhewe karemu arep jungkel jempale karemu nek diikuti koncone ngono ki sing elegan, sing gampang ditiru. Lah gunamu leh mumuk mau piye? Aku dhisik ki ya lincah kaya ngono kuwi. Lho mula ngene iki sok kowe ya bakal ngalami fase kaya aku bakal tuwa, ambegane menggeh-menggeh. Lho bakal ora ayu terus, ora disubya-subya terus. Adalakannya kamu sekarang disanjung 20 tahun yang akan datang apa 30 tahun yang akan datang mungkin orang akan melupakanmu. Loh, kowe harus siap. Jadi sakira nek agek kondang jangan paribasan star syndrome. Karo sapa atigang-atigang Karo-karo. sesuk nek ora klipuk ra wong luruhi lho. Aku seneng sing awet tok. Aku continue. Continue terus menerus. Wong sing angel nggon istiqomah iki lho. Iso ra nyandak kowe ra nyandak. Istiqomahmu piye? Ajek terus menerus. Lho, angel nggon. Wong nyambut gawe nek anu penak ya dilakoni rekoso dilakoni. Lho, padahal jor-joran di batu kas dintekke sesuk bareng rugi klip labaan lho gali lubang nek rekoso ae dhewe. Dadi kudu persiapan wis saiki. Persiapan wit saiki. Dadi nyeleng ki ya baku wong bakul ki ya nduna dungkap. Paribasan karepe kulak murah dolarang karepe. Ngene kan wong nyambut gawe ra mesti. Iya, iya. Kanggo sapa wae pakaryan apa wae wong bakul, wong tetanen apa wae. Padha ngelmune donya karo akhirat ya ngono kuwi ya Mbak Wiwi kudu golek sangu kaya. Golek donya nggo sangu akhirat. Aja golek akhirat tinggalke donya ya ora prayoga. Mergo ning donya ya duwe tanggung jawab. Dadi sampeyan nek ditimbali ki men ora kaget. Men ora kaget. Lah jenengan sok ya ditimbali apa ora? Ya ditimbali to. Oh, tak kira nek awet urip. Ya ora. Ya ora kabeh iki bakal Mati. nganu apa jenenge mangsa kalane iki bakal tekan kono. Nggih. Ya mengkari Mbak Mimin iki pengen dhisik apa keri? Kowe pengen dhisik apa keri? Keri. Keri Pak E. Keri Mbak, iki kenano nek keri. Kowe pengen keri? Keri no. Ning gotong sapa? Parep glundung dhewe ning jogangan. Dhisik we. Dhisik ya saiki monggo nderekke. Sing tindak. Ora ngono nduk nek menurut ilmu-ilmu kae lho. Heeh. Pring sing lempeng-lempeng mesti ditegur dhisik. Wong ya ngono nek sing lurus-lurus ki biasane mati dhisik. Nek sing bengkong-bengkong ngono kuwi keri. Pamriye apa men sadar dikai kesempatan tobat. Loh, tobatun nasuha, tobat yang benar-benar tobat tidak mau melangnya lagi. Filsafat kaya ngono iki kleru. Napa? Pring jejeg ditegur dhisik, pring bengkong tegur keri. Pring jejeg tegur dhisik. Nggih. Nilai negor ngati-ati mesti. Becok alon-alon. Aja nganti tibane kali lho, aja nganti tibane lho. Awas alon-alon nibake alon ndak tugel ndak pecah. Nggih. Mergo iso dienggo gunane. Nggih. Nek pring bengkong
brus grobyak seret. Medeni Cara mana le jabut nyawane ya ngono kuwi. besok ketok ya ngono kuwi. Aku wedi banget. Pak Seno kula ajre, Pak. Wis kono wae. Wedi ya wedi ning kono wae. Kono wae. Kono wae wis. Aku rasa wedi wong So nek disendak-sendali lho. kali yo ngalami ngono kuwi nek aku meling. Ngapa? Aku sok nek wis dipundhut, aku aja didusi ya, aku gak didusi. Lah ngapa? Isin, Lah kok iso? ndak mbok dolanan. Isa-isane nggih, Mbak Mimin, Mbak Mapri matur sembah nuwun. Nggih. Jamipun sampun telas menika tak nglajengke lampah. Ngaten mugi-mugi tradisi Merti Malioboro menika mangke saged lumintus ing taun Amin. ngajengipun. Amin. Anggenipun pados pangupa Jawa pinaringan gangsar samukawisipun. Amin. Lan anggenipun nindakaken pemilu mangke lancar samukawisipun. Gunakan hak pilih Anda sesuai dengan hati nurani panjenengan. Ya, satu pesan. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Tan samar maring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati dateng gak usah manjemulun gumbit sangga saruk neno ganteng kecampur alika semanten nata Mandura Prabu Baladewa medal Jawi wonten aladan negari Durawati ngawi sangganing para saka undanging prawadya bala kok sur tambur miang suling pepandhen dalutak mewa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan nuwun sewu nggih anak Prabu Mandura kepareng ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh kados pundi anggenipun badhe amboyong pun dahi para sembodra nyuwun pangapunten Koko Prabu mboten ngertos bilih panjenengan ingkang ngawi sanggaring para sata Kurawala kula nyadong dawuh pripun kabare Koko Prabu nadan ingkang rayipun Kartomarma cumadung dawuh pamanarya wonten timbalan kula sampun lampahan sowan kersanipun kadang kula Yayi Prabu Kresna Purwamadya wusananipun sampun aturaken
malah sejatosipun Nyai Kresna boten badhe saged anduwa menapa ing dados pikajenganipun ing Putra Mandura. Inggih. Salajengipun babak anglayoni jujul anusuli. Boten kanthi kanyono-nyono sowanipun Werkudara. Mongko Werkudara matur kaliyan Nyai Kresna ugi badhe amboyong Wara Sembadra. Ngemban dawuh timbalanipun Nyai Prabu Puntadewa. Dinten sakmangke Sembadra badhe kaboyong wonten negari Ngamarta. Mila kula puga badhe amboyong dhateng Wara Sembadra dhateng negari Ngastina. Wekasan Werkudara kaliyan kula meh kemawon dados gegeran wonten ing datu ya negari Ndrawati. Wiladal. Lajeng kersa maduka anak Prabu Baladewa ngawi sangganing para sata Kurawa. Kula mboten kepengin Burisrawa gagal nggone bakal dhawuh karo Wara Sembadra. Mula wektu dina iki sampeyan mangetake para Kurawa sing mang beto sinten mawon. Inggih, nyuwun pangapunten namung kalih menika. Namung Dursasana kaliyan Kartamarma. Walah ta. Namung Dursasana kaliyan Kartamarma. Inggih, Dur. Nun. Ana gawean le. Dursasana wonten dawuh Koko Prabu. Kowe nderek Nata Mandura Prabu Baladewa. Apa sing dadi dawuh oleh perintahing Nata Mandura kowe kudu manut. Ha inggih. Mesti kemawon boten badhe swaleng kayut. Semono uga Kartamarma nun ngestaken dapat duka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara tututana. Bandanen tangane krincungen sikile. Aja nganti kelakon boyong Wara Sembadra marang negara Ngamarta. Yen Werkudara kelakon boyong Wara Sembadra, Burisrawa gagal ngene bakal dhaup karo Sembadra. Dur, nun. Kok ora semaur? Malah cengengesan iki dikon bondo Werkudara. Mboten beto tali. Werkudara tok cekel. Kowe iki Werkudarane Ngastina. Lah kok didhawuhi anak Prabu Baladewa kok meneng wae. Wah, boyo ora iso gawe perkara. Sampeyan wapun kula kandhani nek nggawa ora ming loro. Sing akeh kancane. Wonten lho, men gayeng golek bathi niku aja akeh-akeh. Kancane digawa sing akeh. Wonten niku lho. Gayeng teng dalan niku nyenengke. Ora perkara gayeng ning kowe dijaluk supaya ngoyak Werkudara. Sikil kula niku wingi dereng mari, Mas. Kenal apa? Engkel. Lho. Pangeran Pati kok engkel. Nggih. Nyuwun ngapunten Koko Prabu. Sampun kinten kula ajre nanging nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Nggih. Kowe tak dawuh supaya bujung laku ning kula si Werkudara. Lah kok dadi kuwi anakku njaluk ngapura karo Nata Mandura. Nggih, prasaja kemawon. Mboten wantun. Piye? Nggih, mboten wantun nungka dhateng Werkudara. Saiki ngene. Kowe wani ngoyak Werkudara apa ora? Yen kowe ora wani ngoyak Werkudara, malah kowe sing tak labrak dhewe nang kene. Yen kowe ngoyak Werkudara, cekren Werkudara slamet uripmu saka Baladewa. Yen ora gelem tak kongkon tegese wani karo Nata Mandura. Wani karo Nata Mandura apa kira-kira jeng emang glaring jagat esemen rembulan. Nggih, mangkat. Gawa bala kok jireh-jireh. Gunane apa? Dursasana niku awake gedhe kaya ngono. Kula du karo Werkudara kok ora wani niku lho. Nggo abrak apa kula tak takon? Lah nggih. Langke-langke pripun? Sesonane nggawa kanca ki sing mempeng-mempeng. Kanca ming turu kok digawa. Iya. Karepe dhewe ora. Ning nuwun sewu nggih sampun dipun tegakaken anak Prabu dipun mlapat lampahipun Dursasana. Menawi wonten bobol boroting lampahan sinten ingin badhe tandhajake, Pak.
langkah anggo sesumbar lindhu bumi gonjengku maluduk Gumaluduk guntur ketup lumembak penyugang kumambang Latala Werkudara Dursasana kakangku Banjar Jungut ya mendhek lakune Werkudara le wanter timbalaning Kanjeng Koko Prabu Mandura jare kowe ngembari sedyaning Koko Prabu Mandura iya kowe arep boyong Wara Sembadra ana negara Ngamarta apa kowe ora melek mripatmu Sembadra arep diboyong ning negara Ngastina bakal didhawuhake karo Burisrawa ayo ngaku ora ya pancen bener aku bakal boyong Wara Sembadra yen ngono ngembari marang sedyaning Koko Prabu Mandura wis ana dawuhing Kresna kakangku yen aku didhawuhi bali ning negara Ngamarta boyong Punta dhewe ingkang bakal boyong Wara Sembadra Baladewa ya didhawuhi bali ning Astina supaya Duryudana kakangku dhewe sing boyong Wara Sembadra ah iki ngene dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu Mandura aku kon nyandet lakumu aja nganti kowe kembali marang sedyaning Koko Prabu Mandura kowe rasah boyong Sembadra yen kowe wangkot kowe wangkal bakal lak bondo tanganmu lak krincung sikilmu Permara remang swamya ngambreng ngengkadi karunaning kaswase Dosan Gondo Astratmaja dadi kowe dikongkon karo Baladewa supaya ngrangket Werkudara ana iso yen pancen Dursasana kakangku pengen jajal karo Werkudara ayo nek kene ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati aku sing mbok ngrangket apa kowe sing tak dadekke bathang iki mung ngrangket kok ora tekan bathang kok aku ngrangket kowe ngrangket aku nek menang aku tak rangket nek menang kowe aku rangketen ora tekan bathang-bathangan rasaku kan bebangal aja kakean gunung tanpa guna ayo dijajal ora mundur tebak dadamu dengklek wah dibantane Werkudara ora njaluk banyu aku meguru karo kowe yo
tenagane gilani saya tuwa ora suda tenagamu Werkudara malah aku ki rumangsaku kaya wis tenagaku wis padha-padha karo Werkudara ning jebul bareng tak cekel awake Werkudara ki gedhe ning awake kenceng aku ki gedhe ning glombyur ora ya aja girang-girang gemuyu kowe ngalake Dursasana timbang aku bali nampa dukaning Koko Prabu Baladewa ketiban limpung pusakaku lan deprok aja tundang Satya Banjar Sungana Dursasana culika tak kira ngejak gojek karo aku jebul tinemune lahir batin wah Setyaki wonten dawuh kok rek ngawur gembos iya wah nyuwun pangapunten sak mangke dipun jupuk delegipun kemawon ora sah ngladeni coro-coro kaya Sata Kurawa ning dijujuk sapa sing dawuh Kurawa menika mangke badhe sirep menawi jenengan ngladeni Kurawa tan wurunga namung badhe ngladosi dhateng tiyang-tiyang ing boten wonten ginanipun ditanting lho nanti kae Werkudara karepe piye? Werkudara karep ngopo? Ana wong ora ngapa-ngapa didumpak dadaku. Rasa kok selike. Kowe sing dawuh Dursasana. Mbok kon nyekel Werkudara. Wah, ratu cangkeme mencla-mencle. Kowe mau kon bali kon nggawa Duryudana malah ning kene ngetapke Kurawa. Mbok kon ngridu lakune Werkudara. Yen pancen wani aja utusan Kurawa, ayo. Mungsuh Werkudara. Sing utusan Kurawa ki sapa? Sing ngakon Kurawa ki sapa? Ora ana wong ngakon para Sata Kurawa. Cangkeme. Ayo. Werkudara. Oh. Kok kowe njotosi Koko Prabu ki ngopo? Lah kok to jotosi nganti kaya ngono nek nganti cilik loro gedhe ning apa-apa sing tanggung jawab sapa? Mbuh. Kok mbuh piye? Ora marai. Takonono Baladewa. Oh dianggep Werkudara wedi karo Baladewa. Wis padha nampa dawuhe Kresna kakangku. Kon boyong dulure tuwa dhewe-dhewe. Neng kene akon Kurawa. Kon miloro Werkudara. Apa kaya ngono ki wong gerang? Sing akon Kurawa sapa? Kakangmu.
Koko Prabu Baladewa. Yo. Lho, apa iya? Wah, kon rene. Wong kon rene. Koko Prabu? Aduh. Koko Prabu. Piye? Tindak mriki. Ngopo lho? Apa anggepe aku sekali ngene iki aku kalah karo Werkudara? Apa anggepe aku kalah karo Werkudara? Minggila Kresna. Apa kira-kira Werkudara kuat nadahi Kyai Nenggala? Wah, tibano. Ayo rene, rene. Wis ta, wis ta, wis ta. Wis. Sencaki ngopo? Kok mboten sios mriko Nyai Mas? Ana juragane. Wah, tiwas nggawa ember. Anu ngopo ajeng nggih kula tutuki men gayeng. Wah. Ngopo boten padake sak pepadane ora trimo. Aku ya ora bakal wedi karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe. Ayo, nek pancen wani meneh yo. Kuat nadahi Nenggala. Arep aku wis kaya ngene iki aku urung kalah karo Werkudara. Ayo, nek pancen ngajak perang karo Baladewa, ketono kasudewanmu. Wah, jakal. Walah dalah. Werkudara, Werkudara, warekan. Bangkamu dawa. Oke, siap. Waduh. Koko Prabu. Ora wis, wis. Apa dianggap aku kalah? Aku ya durung kalah. Ayo, ketokno kasudewanmu. Ora wedi karo kowe. Koko Prabu. Koko Prabu, Piye? panjenengan ora sampun sepuh to? Kendel. Kula rak sampun dawuh. Sembadra dipun boyong kenging ning ngembetaken kedah rawuh piyambak wonten Ndarawati. Koko Prabu dipun utus Kyai Prabu Duryudana, Kyai Prabu kedah rawuh piyambak wonten Ndarawati. Werkudara diutus Kyai Punta kudu rawuh dhewe ning Ndarawati. Nun sewu. Sing dadi regejegan menika menapa? Akon Kurawa kon jotosi aku, ya ora. Aku ki rakon. Wah, serak rek suwek cangkemmu. Wis ta, wis. Wis ta, wis. Wis ta Werkudara wis. Nuwun sewu, sakmenika kula tak nyuwun priksa. Sakmenika jujur kemawon. Koko Prabu dawuh kalian Kurawa. Ora, lho. Werkudara gene ora. Dursasana nyegat aku nantang gelut karo aku. Lho, menika Dursasana nyegat Werkudara. Aku ki ra nggawa Kurawa, mung nggawa loro. Dursasana karo Kartamarma. Ning panjenengan dawuhi. Heeh. Oh. Pripun? Mengko meneh embere delik iki iki. Menika lepat Koko Prabu, sakmenika panjenengan kedah nglenggahi anggenipun sepuh. Terus samangke kula takon. Kula nyuwun priksa. Gunane apa to dadak nyegat Werkudara iki gunane apa? Aku kuwatir yen tadi Sembadra diboyong ning negara Ngamarta. Sakmenika ibaratipun kadi adu landheping pacul, sapa sing landhep inggih menika ngedugi mboyong Wara Sembadra. Wong padha-padha adoh parane Ngastina ya adoh, Ngamarta ya adoh. Rak mingkari dhisik-dhisikan to. Sing rawuh dhisik ning Ndarawati sapa? Sing nembung dhisik sapa? Mangke badhe kula aturaken langkung-langkung mangke Sembadra kula tanting menika nderek pundi? Upama nderek Ngastina Ngamarta ngalah.
ning nek nderek Ngamarta Ngastina ngalah menika rak sampun rampung perkawisipun lah kok dadi dienggo gejegan barang iki ngopo Werkudara barang kuwi ora marahi sing marahi kakangmu ae ndel-ndelke dumeh duwe nenggala ngono aku mung tak nyelumbat kambil kuwi apa ora nyerek-nyerekke kuwi apa ora nglarang-larangke nenggala ki pusaka kadewatan tamake gunung jugruk segorasat paringane Sang Hyang Bathara Brahma nyelumbat kambil dengkle atos kuwi jenenge tembungmu iki ya nglarani nenggala yampuk kok minggo nyelumbat kambil iki apa lho dindel-ndelke didu karo gada Japara sing menang kepuk nganggo gada gepeng modal padake jago kuwi Raden iki Kakang Udawaya ora bakal wedi Satya Jodipati nek ming nenggala engko ngopo Kakang Udawa ora sampe melu gelandang nenggala kok aku barang disalahke ngopo iki iki dadi perkara lho carane lho wis kene minggato iso ora kowe bebarung sinang lho senengane ora wadah iki niki ming nutuki ember kok disalahke wis cukup cekap semanten kemawon yo kundur wonten Ngastina Prabu Duryudana dipun boyong yo Werkudara nggih bali ning Amarta yo wis ora usah dadak perna-perna yang nganti dipindho kongkonan Kurawa nyegat dalan luruk negaramu semangkean jake opor mudar syukur wonten menapa to Kakang Prabu kowe ora weruh wong ki nek gleleng ki entuk dosane saka sing gawe urip ora weruh mburine wit jati jegluk wit jati Werkudara mliwi kok wis to wong kowe sing ora ngematke kok nyalahke wong liya sing jenenge wong gejegluk ki rak mergo kowe ora setiti to kok ngluputke ngece ora ngece mboten to ora aku ora ngece kok aku ngerti lek guyu guyu ora entuk Raden oh Prabu Baladewa mesam-mesem oh sing tumbak jujukan wis mangke Udawa kula sing ndukani sampun to kula sing ndukani Udawa panjenengan mboten saged kondur yo tak nganti Yai Prabu Duryudana iya kok Prabu ngatosaken yo Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo miteraning asta kanggo miteraning asta
Setyaki wonten timbalan Kakang Udawa wonten timbalan jineng saka petunganing nata Ndarawati nganti kahanan kedadian kaya ngene merga saka pokal gawene Si Arjuna ninggal kasatriyan ninggal negara Ngamarta mongko tanpa pamit wekasan Sembadra nganti purik marang Praja Ndarawati. mriki kasinggihan mekaten kepareng paduka Dimas ndak kira babaring lakon iki ya mung ana Praja Ndarawati mula pun Kakang ora bakal tindak menyang endi-endi pun Kakang bakal nunggu babaring lakon iki marang Praja Dwaraka. Lah ngaten kula namung nderek kersa paduka Kanjeng Sinuwun Kakang Patudawa wonten timbalan tatanan para kawulanan para wadyabala ing padha kesempyuk ing ngaradan awit pengamu ing Si Werkudara iki mau. mriki Sawise mengkono ndak timbali swanana Praja Ndarawati ngancani marang panjenengan ingsun nggone angrantu marang rawuh Nyai Prabu Duryudana apa dene Nyai Prabu Punta. mriki sinuwun ngestaken dawuh Ayo Dimas, monggo Bapak Prabu kula nderekaken Sriting ning pasewangan